Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para pepunden, bini sepuh, sesepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang sampun ana ing pangawas lebet ing pitutur ingkang pantes kinabekten panjenenganipun Bapak Kyai Haji Markan Shihab sekalian Bapak Kyai Mahfud Daryono ingkang samangke dipun tenggo petuahipun mahindo khasahipun ingkang sanget kalebektosi ugi panjenenganipun para priagung pambating praja satriyan negari ingkang pantes sinuba ing pakurmatan panjenenganipun para tamu kakung putri dalasan kadang muda taruna ingkang tansah bagya mulya malikinipun panjenenganipun keluarga ageng Bapak Kyai Haji Muhammad Jamal Syarif SAG MAG sekalian sedaya pangombyong temanten ingkang saking Randu Temon Kecamatan Simo derek Wewengkon Kabupaten Boyolali ingkang pantes sinapa ing pakurmatan keparenga kawula semula atur wonten ngarsa panjenengan gempil kamardikan panjenengan ingkang nembe sekeca ecawan pangetikan awit saking pirawaning penggalih panjenenganipun Bapak Nur Rohmat Sumanto dalasan Ibu Nur Hidayah boten kuwai matur piyambak kawula piniji ngaturaken menggah menapa ing dados atur panuwunipun wonten ing pawiwahan prasaja dalu punika. Ananging saderengipun kawula nglajengaken atur boten katalupen sumangga sareng. Kalau dherekaken ngujukaken ras puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringaken